Dinasti karo wong tua wis ngakoni tekan semini ni akhire bakal bubar pisahan kowe kekodo tresno karo wong liya. Kowe sing tau ngomong dhewe ngakoni tresno tekan tuwa ora ngeliyo mung aku ning atimu nanging saiki atimu ana wong liya. Ibarat esok penjo awan aku putaran suri merangi mengita tangisi. Mungsa esok mendung